wonten dawuh. Sini, Man. Inggi. Wonten dawuh iki, Lurah. Kowe karo aku kan kanca. Inggi, dawuh. Aku iki anake Semar. Semar iki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresno karo bapak ora? Tasih, kula kalian iki Lurah Semar menika tresno sangat. Nek Semar loro, kula tentu ora usahaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa do arep mboyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula karang kadempel. Piye, kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenal kesih. Bar kuwi terus dijotosi. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Sago. Saga. Wes, ada jalan keluar. Ya. Tenang wae. Wes, Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggono mbok ya wis mboten napa-napa iki, Lurah. Mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenipun kula Semar, menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Bila menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger karang kadempel, kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Wis sing gendramu mangkana. Nyuwun di palilaipun Semar, Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman. Tak lilani Kurawa Patenono. Menika kados pundi iki, Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong bae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman niki wis taken dawuh. Al-Fatihah tujuh kisino Nugroho. Tan samar pamareng sokma sinuk maya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning parana tarlen saking liyep layaping aluyup pindho pesating sumbena sumusuping rasa jati. Blegegek kugek sadulita mel. Bersasat kaya dene kejugurukan wukir sari kelepaning samudra madu. Namung sak sudung kula kemawon lha kok krawan mriyagung. Mboten mangling menika lancur Pandhawa. Putra ing Jodipati Ndara Gatutkaca. Agus. Katuran karaharjan rawuhipun Ndara. Siwa Semar. Tansah pinanggihaning kawidadan ning sami kula prabaku ning Karang Kadempel. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih, kula tampi ndadosaken bombong. Raos sing manahipun ing ngabdipun Semar Ndara dipun sekecaken anggenipun lenggah. Jer kawontenanipun padusunan benten kalian menawi lenggah wonten ing negari Ndara. Kaya ora dadi ngopo Siwana Yantaka. Matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong kowe ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang katemben rawuh tole. Ngestakaken dawuh, Pak. Ndara Gatutkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Yo nala Gareng tak tumpuk. Ora liwat pangestuku tampan nono. Nun inggih sangat anggen kalih ndadosaken jimat paripih. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo Gareng kaya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Pono kawan Petruk tak tumpuk pangestuku tampan nono. Nun inggih dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den.
Ya Pitruk kaya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo ndara. Punakawan Bagong dak tompo. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya Bagong kaya wis ora kurang prayoga. Nun inggih. Sampun mboten kirang prayogi anggenipun dipun lenggahaken wonten ing dalemipun bapak mriki. Ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Janur gunung kadingaren. Tekon dikondoro rawuh wonten ing Karang Kadempel. Menapa dipun utus sepunden Pandhawa? Upami Semar menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Nanging menawi badhe nampi bebingah, lajeng lelabetan menapa ing sampun kula lampahi. Gus, monggo kulaturi paring pangandikan. Lenggeng abdi pun Semar nedya nganglungaken jonggo nelingaken Karna Ndara. Siwa Semar panjen kepara nyata sewanku ngersaning Siwana Yantaka dudu pribadining Gatotkaca nanging dapur diutus dening para punden Pandhawa wigatosipun nanjihake lawan Siwana Yantaka usana sak candra Siwa Semar ora caket lawan negara Ngamarta lan ora katon sewanu ning negara Ngamarta apa panjen Siwana Yantaka merengkang kelawan peranatan Praja Ngamarta. Apa panjen Siwa Semar darbe panjaluk? Apa panjen Siwana Yantaka duwe gegayuhan kabeh mau diendikake dening Kanjeng Prabu Darmakusuma lan Gatotkaca didhawuhi supaya ngaturake kelawan Siwa Semar. Upama salah sewiji mau panjen ana ing kenginebeng ing penggaling Siwana Yantaka, mure inggal ndak aturi paring dawuh. Mengkui ngakui bakal muncul atur mersaning Kanjeng Prabu Darmakusuma Siwon Semar Siwa Badranaya Hendrah ingkang muswita rum kasiling samirana mri Sekar Gatung Oh Ngas Kandanyo Maweh raras renaning driya kugek sadulita mel mel matur nuwun ngeten dene mboten kanyana-nyana wontenipun Semar sawetawis wekdal caket kalawan negara Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun sinuwun Prabu Punta Sakadang dumunten wonten pandangan lumantar ndara kula Gatotkaca Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan. Kula nyuwun pangapunten. Wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika. Tegesipun kula menika urip mboten kewengku dening sinten kemawon. Nanging menapa to sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta? Merga kula niku seneng kali pambegane wong atua sampeyan Pandhawa.
Donya pun kaya ngeten kahanane. Donya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak angkara Budi Candala. Ewadene peranganipun titah ing gumelar wonten jagat. Lah kok tasih wonten Pandhawa. Satriya gangsal ing ngateteken ati suci pepayung Budi Rahayu. Mongko kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah, wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk. Lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa. Mula kula gandrung. Kula gandrung kalian para Pandhawa. Kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu, pengin cecaketan, pengin sambet memitran. Ning ora kok terus Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika mboten lho Den. Nuwun sewu. Sampun ngantos klintu ing penampi ndara-ndara kula Pandhawa. Mila menawi wonten pandangan Semar kok wis pirang-pirang sasi ora sowan menika. Kula nuwun sewu, kula menika dereng dipun rengkoh dados abdi lan kula dereng nyorohaken awak kula minangka dados abdinipun para Pandhawa. Semar tasih minangka dados kami tuwaning karang kadempel. Mboten wonten sanesipun. Mengkono siwa Semar nggih. Terus panjenengan paring dawuh Semar apa duwe panjaluk mboten? Sithik mawon kula mboten darbe panjaluk napa-napa. Kula cedhak kali Pandhawa niku persasat kaya wis entuk kanugraning para Jawata. Kula cedhak kan para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugraning Gusti Kang Maha Tunggal. Dene kula dicaketke kalih wong-wong sing ngateteken ati suci pepayung Budi Rahayu kados Pandhawa. Mila nek panjenengan paring dawuh apa Semar darbi panjaluk? Mboten, mboten Ndara. Luwe-luwe kok gegayuhan, sing ajeng kula gayuh niku napa? Kula niku wong sekeng, wong ora duwe. Kula niki ming kawula, kula niki ming abdi. Upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparo mengko ndak disebut cecak muntal cagak, cebol gayuh wulan muta ngitung lintang tangeh kelakone cepak murunge. Pun urip kula sak madya mawon. Upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa. Kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti. Dene ora sing jeneng titah menika dipun menangaken budi daya. Ya sak kamat-kamat pripun carane pambudi dayaning Semar ya tetep kula ajeng budi daya. Ning nek kula kon duwe gegayuhan niku tesih adoh saking panguneku-neking Semar Ndara. Mengguno siwa Semar nggih. Mula sampeyan mboten sah ewet pekewet napa sing didhawuhi ingkang awahe Ngamarta sampun panjenengan ngendikaken kaliyan ingkang abdipun Semar. Upama mangke panjenengan kundur teng negara Ngamarta niku mangendikake mawon napa anane sing kula wangsul enten mriki supados Ndara-ndara kula Pandhawa ugi samire prisa mboten lajeng gadahi panyakra bawa bilih Semar sampun suwita wonten negari Ngamarta menika dereng. Dereng Ndara. Siwa Semar iya nggih. Niku mawon sing isa kula aturke kalih sampeyan. Wondene sak lajengipun kula nyadhong dawuh timbalanipun Ndara Gatotkaca. Monggo dawuhing Kanjeng Prabu Darma Kusuma. Yen to Siwa Semar saguh lan keduga tak boyong dina iki bareng sak lakune Gatotkaca bakal tak sowanake marang negara Ngamarta. Iku monggo ingin dadi kebengane ngrasaku Siwana Yantaka. Mangeri enten. Niki katone kok mboten ming sampeyan. Sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan. Mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti. Nek sing duwe panjangka kaya ngoten niku mboten ming sampeyan. Nanging akeh, akeh sing kepengin cedhak karo Semar, sing kepengin caket karo Semar. Ning kula kudu prayitna ngati-ati. Sebab nek mboten nganti nganggo kaprayitna sing titis kleru nggo kula milih mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan Ndara. Palukon lakune nglekas rugi tolinuting kidung katurung hamomong samamang mangmangon manah ayu ayu ana tanah kolong
Sayono tanah kolong kolong mamat tukoro sebebiar kataliko nangko semanten manter pangandikanipun iki lurah noyo noko tinambi Raden Gatotkaca miwah sanggya para kawula ing Karang Kadempo ingkang samya midhangetaken sabdaning iki lurah noyo noko dadak sakoleng mangke geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana mancan sorenge dudut saka wanti lan kejawi namung wonten satunggiling wanara ingkang kusika seta minggah madaning pendamping padukuhan dadurakan singak kang samya mulat terpepeh terpepeh pindho soto metarangan lampahing sang wanara ditiyone gandayane trisanya trisanya purnama sasi kilar-kilaran nang tengah latar Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kambrang kanggeng bawito den ceng den cengan tak kira bakul kapuk munggah ning pendopo iki kok ana kethek putih. Mongko capet-capet aku kelingan. Aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih. Ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur. Nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak. Apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyun mangapunten Kyai. Kenging menapa paduka supe dateng kula? Aku ki takon wangsul ana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mataun-taun srawungipun kalen Kyai Semar. Nek ngono apa kowe ki Anoman? Boten lepat kula ing abdi pun Anoman, Kyai. Lah dalah. Lah kowe ki kok dinai umur dawa? Inggih, pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho, Pak. Konjur wong tuwa iki kleru entuk wae. Sak suwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih, Kyai.
Anoman pirang puluh tahun ora ketemu karo aku dangu sanget mboten pinanggih. Kilurah ugi nak manggio kawi dadan. Slamet. Kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane. Nala gareng Anoman iki lho. Wah. Anoman wis slamet, Man. Pangestunipun Kilurah Nolo Garing wilujeng bekti kula kunjuk Kilurah. Waduh kaya awet urip kowe. Inggih. Untumu ya isih komplit. Iya pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih Kilurah. Karo sapa? Piyambakan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten Kilurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah. Wis do mati kabeh? Sampun. Kantun kula kalian paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semenake iki do mati. Iye maestripun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bila sungkawa wae ya Man ya. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Slamet Man. Kilurah Petruk menika. Heeh. Wilujeng Kilurah bekti kula kunjuk. Ya tak tampa mangestuku tanpa nono. Nuli sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Wah, makplong barang karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang Kilurah Petruk. Syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi. Slamet, Nyok. Nyok, wonten dawuh. Slamet to, Pak. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Gong. Arep munyuk ning iki Senopati. Iki satriya ora nyanyuk-nyanyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong iki apa anane? Dundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk, gugat karo sing kuwasa. Mboten iki lurah kula terima. Nah, ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu iki apa anane tak undang nyuk ya, kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Kilurah Bagong wilujeng. Bekti kula kunjuk. Tak tampa ta. Ora nggo kanca rombongan. Mboten. Namung piyambak mawon Kilurah Bagong. Wis do mati ya? Sampun. Munyuk sing raine wedhus wae. Kapi mindo. Ha ya mati. Pejah. Munyuk sing raine boyo. Kapi sarobo. Menika nggih pejah. Munyuk sing buntute dawa banget kae. Cacing kanil. Menika nggih sampun mboten wonten. Waduh. Sareane nanti aku areng ngirim. Sedaya mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mingkari kowe. Inggih, mekaten Kilurah. Ha wis ketoto-toto mati. Lho. Kondur ketoto-toto mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae. Gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Ais gek matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara? Kilurah. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening kepunden kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati, penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya. Katingal mboten gadahi karkat. Katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingarengu. Sareng kula wantunaken munjo atur ngesanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dening gadahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marteng jagat paring dawuh. Bilih sak pengker panjenengan persasat sampun mboten gadahi kekiyatan. Negari Pancawati ketingal sampun kadikun catan yoni tumuli ngabdian nyagahaken diri pribadi kulo angupaya wonten pundi lenggahipun Kilurah Semar sampun dangu anggen kulo kekalangan maloyo ngideri jagat upaya wonten pundi dunungipun Kiai Semar parandiri mboten dipun saged kulo sumerapi lenggahipun Kilurah Semar Badranaya nanging sareng kathah-kathah anggen kulo nyuwun mriksa dhateng Sangya Para Kawula. Tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih Kilurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Kilurah Semar. Kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugi keparing inggalih dinten sakmangke monggo kula dherekaken kundur wonten negaring Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati.
sados wingi uni Kiai Semar Budronoyo. Ya tak tampa omonganmu, tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Mergo rasaku isih giduh. Pikirku isih bingung, isih kodem. Mergo kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayomake kelawan Semar Budronoyo. Ya, Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglentung tegese tanpa atur saka aku. Mekaten iki lurah. Mengko bakal ana atur kowe ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe. Aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati Senggono. Kocap kacarita. Nalika semanten dereng Purnasami Balacana. Kasaru praptaning utusan saking negaring Stina nengke Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiyat kang samya mulat. Anoman malumpat sampun prapteng witing witing naga sari ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jerdul lagi wae Anoman durung rampung gonku nampa ature Senggono penemban winanto ing suka Basuki rawuhipun penemban gandak blekuduk suwanu gembel Semarante Semarante awelah iya Semar slamet tek aku ning sambikala praptaku. Dipun sekecaken anggenipun lenggah penemban wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk nara garing tak tampa pangestu tampanana lho nggih sangat anggen kalu ndadosaken jimat penemban kula ngaturaken bekti petro kantong bolong tak tampa pangestu tampanana lho nggih sangat anggen kalu ndadosaken jimat penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bagong tak tampa pengestu ning Begawan Durna tampanana ya Bagong. Nun nggih, sanget anggen kami ndadosaken jimat paripe. Dipun sekecaken penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Penemban. Enten menapa? Sengkan-sengkan datanpa pepoyan rawuhipun wonten ning Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar cekak aos Bloko Suto. Ora usah ndadak kalang-kalang rembuku, sing wigati tak jujuk wae. Supaya kowe enggak ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samangko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sawanku to praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen to anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngestina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana. Satemanegara Gustina saka kondang kalukengrat. Yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumeni anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ana ing Karang Kadempel. Ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar.
kowe tak tanting moro gage kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajek kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajek kaya ngeten iki pripun, nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajek kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwarkasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu rasah do wae. Nek yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo, kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding tangan, nadyan sandang sarta probeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi suwijining titah, mongko kondang kalau kengrat persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap iki mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan karang kadempel kabeh padha melengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing ngatasé Semar iki wong kondang kalau kengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Nang ora kaya ngene iki ora ngisini-sini. Ngono. Omahmu engko kaya mengene engko dimbroke, dimbroke. Gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana saguh nyukupi. Saguh. Menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembadan. Kowe nganggo nyamping saka emas. Ginepeng. Ayo. Dinggo jarikan. Emas kok dinggo jarikan. Apa ana? Sesok bakale mung kowe sing nganggo, mung kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora mung lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok pitung-pitung. Ayo, mangkat ana ing negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tak tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip sing luweh saka sakbarakanmu utawa kawula kiwa tengen karang kadempel kene. Ayo Mir, mangkat ya Mir ya. Bagong kok mangkat piye to? Ketoke kaya menghanyutkan. Wis piye menjanjikan tenan lho to. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Ya mangkat yo. Kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok jal banjur terus grusah-grusu kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh. Wong kowe iki ya urip rekoso tenan neng kene. Melu Kurawa malah merdeka, wis. Kowe neng omah mung kari ungkang-ungkang. Tengok lenggan jengkol apa tuh? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan jengkol. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek. Aku nek plak-plek iki ora kendangan jengkol. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan jengkol. Heeh. Ngkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kusik togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sak ala alaning wong kuwi yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku momong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa? Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para Sata Kurawa kuwi padha sarujuk bakal insap. Bakal padha eling. Ora bakal. Padha tumindak angkara Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina.
wis padha janji karo aku. Kurawa satus cacahe klebu anak Prabu Tirudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem omong marang para Sata Kurawa, bakal padha eling Purwadasina, ora nerusake ngene tumindak angkara Buti Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbah iya, tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekake yen to kowe setekan negara Ngastina. Mula Kang Sangga kuwi Semar, ora usah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Neng jopo wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki ming dajating batur ning ponokawan kok dipethok nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda wolu diret para wadyabala. Ning kono kowe kok bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para Sata Kurawa. Kowe manut kan aku ya Semar. Iki aku teko ki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai ya bocah dina iki ora usah dadak tida-tida. Ning wanter sabdaning anak Prabu Tirudana, Bapak Penembahan Durna, menawi Semar dipunimingi-mingi utawi Semar badhipun paringi brana picis derajat pangkat tuwin kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumanggaken dhateng jengandika Bapak Durna. Purba Wasesa kula borongaken dhateng jengandika Bapak ing Soko Lima. Ah, tegese aku wis menang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Ngastina, Semar, apa kelakon? Aku nggunakake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu nggunakake cara sing nalisir saka anggrang-anggring kautaman. Yen perlu, garang kadempel kene iki tak bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Ngastina, Semar Batranaya. Kunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing aris perisang mawe kandrung sabaran katulung. Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis matuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina arang kadempel arep di bumi angus. Iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keselamataning kawula sakarang kadempel. Kawula sakarang kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina. Mengko Durna iki nek omong ora tau ming sembrono. Durna ini ngomong nyata apa anane mergo iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi. Kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Ning kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Waduh. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek meng ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani karang kadempel e, Pak. Saploe aku dilantik dadi linmas karang kadempel ki. Aku ora trimo nek ana wong ngrasani rusake karang kadempel. Sakaremu nek kowe dikandani ora gugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong lantil lho kowe. Wong tuwa ora apa-apa arep didusi ora. Penemban? Lho, iki Bagong. Heeh. Lho, ora basa. Tak basanana iki ra ora ming dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku, ora mung sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe kok dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem nabayane negara Ngastina, karang kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora? Nek karang kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora mung Semar.
ning kawula sakarang kadempel. Sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, samong-samoso katoke suwe kentange metu. Oh. Piye, Tru? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon ngono tok ora samong-samoso. Oh iya kuwi bahane garing ya. Heeh. Samong-samoso. Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok planet teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Hm? Kowe ndiroso kamanungsan ora, Mbah? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampeyan diutus Mboyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrana-mrana. Ora usah bering ulon ngecat. Rembugane Semar gelem diboyong, memang boyong ora masalah. Nenek Semar ora gelem diboyong, wis. Adile wong takon kuwi diwangsuli. Adile wong jilek kuwi disilihi. Nek ora diwangsuli ora disilihi, ya wis kudu nrimo. Orang terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejatine, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Hmm? Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal mapalangi karepku ngono bayang boyong marang Semar Badrana ya? Mesthi bakal tak katut kedusane. Ah nek ngono aku sing arep katut kedusane. Loh, nek pancen kowe dadi mapalangi Durna, kowe tak katut kedusane. Fake. Apa kong fake? Fake apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake maksudnya oh, wis tok tok. Berarti iki masalahe ora karo Semar. Saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngeparangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Lho. Apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong Cenger lahir saka sing ngendi, Pak? Mbuh. Bagonge asline saka, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka wetenge Simbok. Simbok lho, mbuh. Bagonge karo sapa-sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nek aku bener, aja kok menungso. Dewa mudun wae Bagong ora gigrik. Gong. Lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, heeh. Waduh, modar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok molak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-deg ya. Wong iki menggo sumbare kok senengane dan medeni tro. Dewa mudun aku ora wedi dadi sampean ora sanggleleng. Apa rumah samu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tau medeni awakmu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna, nanti papa dewe neter kanthi kayan. Aku manut, metu jaba. Piye? Metu jaba. Kowe tenan yakin metu jaba? Ora ketun. Kok asawat teklek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Jaba golek gon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep. Oh, kowe iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njara langit. Semar boyongan. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petro. Oh. Ngapae? Aku ora melu. Meng disile batange ya, Tru. Cengelmu kuwi. Nyilih kok batang ora. Meng sedelo, gah. Nek arep sumbar kuwi awake dhewe. Wonten iso nglangkai batange Bagong. Boyo Semar Badrayaya. Oh, lakon mati teh apa. Ngapa Emir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak kuwi bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa Emir? Bayi jane ndek utek ora to. Wah, gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak.
Wis sawang re. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel e. Aku iki caturaken kendel. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan iki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok karang kadempel. Lho. Tandingi. Sing arep nandingi. Oh iya, Truk. Moh. Truk, moh. Biasane wae perang lho, Truk. Ora, wis ora arep perang, aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng ya awake wae ra petha kok kon perang. Matane kira. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang dhewe anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isen ke, bentuknya seramu tu. Rasa nangis. Aku arep bali wae, Mbak. Ojo, lehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sopo sing arep nandingi? Waduh. Sopo ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumayan wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Ingi. Wonten dawuh iki lho, Rak. Kowe karo aku kan kanca. Ingi. Kowe kelingan jaman takutke ndher ngetutke kowe nyabrang sekara ndur ndengan nggoleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa terus Sinta? Heeh. Sinta. Kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Ha to? Digya kala togok udu. Wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Udu aku apa mbiyen? Didi. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit ngaleng kok sapa sing ngandani? Kilurah Nolo Gareng. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Popo-popo kon bayari. Kuwi keluwianku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal sudo sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Ardi boyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih, kula kaliyan Kilurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, kula tentu ora usahaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa do arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula karang kadempel. Piye kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenal sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh iya, ngestakaken dawuh. Sago. Saga. Wis, ada jalan keluar. Iya. Tenang wae. Wis, Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggono mbok ya wis mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenipun kula Semar, menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Kula menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger karang kadempel kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Anggere lara ora tak suntike kok yakin nengke wae nganti batang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel aku. Kowe sono jalan keluar kok ora usah. Semari ki tak sumbang. Matur nuwun ora usah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes wis gendramu mangkana. Nyuwun dipalilaipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman.
tak lilani Kurawa Patenono. Meniko kados pundi iki lurah? Muni awe meneh. Wis to meneng ta? Nek kowe engko omong wae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangga to Anoman lho niki wis paken dawuh. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Mbangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapak niku dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak. Kene dengok ini, Pak. Ora. Ngono ae brebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong tope wis, ya. Waduh kedangaan man. Lenggah kene. Nyun ngapura, nyun ngapura. Nyun ngapura, Bapak. Aku kok bendina mentok waneni to, Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk peci, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Ah jarene nek si Semar iki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to. Ora ana sing sedeng aku iki seru arep nukokke. Wis, aja do rame. Metro, pripun, Pak? Kawula karang kadempel konsumise rada adoh, mergo iki bakal dadi perang gedhe. Antarane Anoman karo para sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng bae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja ming meneng bae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis. Ngono wae, mengko nek kira-kira perang iso ya mbonto kalani Petruk kowe matur karo aku. Lho niki, ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal jawi. Iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestokaken dawuh, Pak. Wis purna gatining pepanggihan madaning padukan karang kadempel. Nalika semanten katingal sigro manjing telenging bali wisma iki ora nyon toko. Eling-eling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati. Kaya tumurun ing sang Hyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane. Karyan putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratina wisanggeni maya Wisnu Pratina tata lho man iki rombongan Kurawa ketoke wis nyedak. Begawan Durna pancen bener ngendikane bapak. Nek Durna wani drangap pucaping ora mesti nggawa Kurawa. Yo, cedhake yo. Nggih, istaken dawuh. Kirula Bagong sampun tumut-tumut mangke mindak risak araganipun. Cekapin ngabdipun Anoman. Weh, ya ora ngono, ora iki desaku nek aku ora melu-melu ngundak dukani karo bapak. Nggih, Kirula Bagong. Sayo.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo omong purnanggono magawya gelariro wangwang wah sajai panjen wis pentas meguru anyar Bagong wani napaki kridaning para sata Kurawa Ndara Kartamarma iya dasar Purnyata ayo bapakmu entuk boyong ning Ngastina apa ora nek ora entuk aja kelakon dosa bumi angus karang kadempel mangke riyen mas nek sampean ajeng boyong bapak niku rembuge perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi kula ora arep melu-melu ning gandeng Durna ngucap nek arjeng gawe bumi angus karang kadempel niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara lho tok sumbering perkara piye tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki mula aja nganti gawe gegeran kowe mundura mundur piye bapakno menehno aku nek bapak mboten purun diboyong karang kadempel tak bumi angus lah niki kula orang mbelani sapa-sapa ning kula mbelani karang kadempel. Ora sang dadak kanipawadan kowe mbelani karang kadempel. Ning sing wigati kowe nggondheli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang noto kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngopo kula dadak basa karo sampean? Wani haraku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Di bantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki standby neng kono. Nun, kowe iki standby neng kono. Standby menika menapa? Maksudku kowe siap neng kono, akhirnya iki wis mempenge. Malah neng kene mangani kacang-kacang dipepe. Iya. Rene, iya ngestaken dawuh kulo lah. Malah dene lar mbelani. Lho. Gowo munyuk barang. Arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya e. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman gembong manglewan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing didelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartamarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku sakarepku. Wis ana Anoman kok karo sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugle sirahe tak cangkinge sirahe. Han? Mboten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ajeng nyangking? Iki. Mriko sinten? Kartamarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngasuh. Iya. Ini gelas kae es teh sapa? Nggih kula. Tak ombe ya. Iya. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar Purnyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku yang bakal ngrampungi para sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu ini margane matimu Anoman. Wah!
Sampai. Truk barang melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mung suwe petruk kan rong bolong pecah silamu. Bang Sobi. Mati. Mati. Hut. Cekot sikil becik al pelang rasa kokian gunem tanpa guna mungsuhe nolo gareng sumbalmu kaya yak-yak ayo sing dadi nyatane pecah silamu ya wedian bireng mumet dase terus endine kok maju kono kowe wae kono aku tak ringkih kok. Woi dan ganti Petro ganti anane ya mut Anoman ngamuk, Pono kawan ngamuk, Petro yo ngamuk. Bagong yo tunggal dene melu joto sing kula aidan. Iki kanca mundur, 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 delik, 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 ora sampe kula perang, delik, delik. Cilaka, Man. Cilaka piye? Wangsul mawon kula samboyong Semal Bandralaya mbangane kula lemuk. Ulame nganoman sing maju wonten ing pabalatan ning Petluk Galeng Bagong kabeh maju wuh selempak. Nggo Wangsul. Semar urung diboyong. Lah sa mboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kula wae mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundura nek pancen ora gelem maju mundura. Kula pun ile-ile lho, Man. Wis rasato ileke. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampean wis jadi sampean ulang gugu ya monggo. Nek nganti sampean kunangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, nun. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, heeh. Maju wa. Pono kawan rampung ana. Wah. Oke. Ora kita ngalon-alon kok rampungane Man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak. Oh
Betro Ndara Dursasana ya. Mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe. Klebu Gareng, klebu Bagong Anoman. Sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya. Mboten sah mungsuh Ndara Anoman. Betruk lakon ngalahke sampean. Lho, iki mung batur gedibal. Wong elek nyolong mripat kok arep ngalahke karo Dursasana sing kok menang apa? Sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampean mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, sampean mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Enyo. Lho ora penak to? Rasa dadak kok kayak omongan, tiwas kok kayak omongan. Halo, apa antil pisan gletak sampean isin. Ya ora? Oh, iya. Lah mulo nyone ajeng antem ngantem. Nek nganti Petruk mangan tem mati, sampean kari mateni Gareng, kari mateni Bagong. Bagong mangan tem mati, Gareng mangan tem mati, mung kari mateni Anoman. Lho, benak to? Anoman mangajar mati, boyong bapak. Pun gawe. Ni jame mepet yo guys. Ayo. Mudar tenan kowe pun malah alhamdulillah sampean sok mateni karo Petruk-Petruk urip yo men doya uyak utang guys. Yo. Pecah silamu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iso iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni ora. Ya wis. Ambiar kowe. Ha iso iso. Didi kempot barang ditokke ayo guys. Ambiar. Mburi. Lho iki. Ora apa-apa to. Lho genah isih wutuh kok kon apa iki piye? Yo. Ambiar. Gondodo. Yo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah. Pun sirah pun cengel pun dada pun wis. Nek cara satriya gentenan. Wis ngomong gentenan sapa? Wong aku mentok kon ngantem kok. Wis, sampean ora isin po diprisani piye akeh. Pangeran Pati ngantemi Batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula wirang. Yo. Ajake Buri yo padha-padha ampuhe Dodo yo Dodo Dodo wah ya kemedunen waduh Petruk waduh waduh edan Dodo, besok ngapunten, ngapunten, baleni. Dodo ya terus wah mak tusung. Ora apa-apa, rame, rame. Nyoh, pecah. Buri. Iya. Dodo. Riki. Buri. Dodo. Nyoh. Ngene iki perang ora kokean polah ning temonjo. Dodo Sirah oh. Sirah iya iki wis dikeke sip sip bae entuk palu semono gedene Kong palu nggo nutuki aspal tak sileh men modar matek ora. Ambo yo ambo kaya ngowe tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal modar. Dir. Turu kok neng dalan iki lho. Tangi aja kaya bocah cilik. Aduh man mumet banget man. Mumet piye Pedro setan. Ditoke sirah kula ora diantem-antem mbul nyeluk Bagong kok palu gede banget eh ladal. Oh man vertigo kula. Piye vertigo? Napa-napa kuwale pripun niki eh lah tak gawa Kakang Penemban Durna pripun Kakang. Thank you.
baru iblis lanat. Ah, metro kantong bolong kalau gareng Bagong Anoman ngerusak barisan Kurawa. Bubar mawon ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat nadai Kyai Cunda maneh ketiban pusaka? Saka lima ora padha gladran dadi kondo cetutang tekan Durna Malang. Rada mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kok do Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk. Belani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Kadepane, kowe ngerti ora? Ora. Mula tak kandhani. Durna gawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cunda Manik modar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis sing nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan, wong gluti ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming okol tok metuke Cunda Manik mati tenan. Eh Semen. Wis Semen. Truk rasa wedi, wong urip sing dinteni apa? Tak petoke Begawan Durna. Semir anututi kau we. Ayo ora wong e kandhani ngeyel kok. Karepku ki ya. Heeh. Skeneani nione iki. Aku nekat melayu terus kowe Bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh, Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki, Truk. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Ana karo maju-maju aku tak padul bapak. Oh iya tak padul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Lah ngopo ngetutke? Padul bapak. Ora maju. Mudar tenan. Akhirnya sadar, ket mau. Aku mau mlayu nek ora tututi aku menggo perapatan kono liwat desa bali nang ne bapak kok. Ih. Ora dupak raimu modar kowe. Wes ayo wadul bapak. Yo. Melayu ngopo kowe ya melayu Bagong ya melayu. Maturusanipun bapak tiwasan Pak. Niki nek sampean ora melayu iso dibekso Begawan Durna bapak diboyong teng Ngastina. Sebabe Durna mbeta pusaka saka lima. Wujute panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cunda Manik. Lah piye Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe? Pangestunipun bapak kula nggih Pak Adre Pak. Wedi Adre. Wedi karo Cunda Mina. Apa Gong Cunda Mina? Cunda Manik, Cunda Manik sing panah bedore Dasmana murup sak obor. Bedore apa Gong? Dasmana. Aku jane ya duwe lho, Truk. Iya. Ning kalah karo Cunda Manik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa ngonamu? Ya nganggo Cunda. Oh. Cunda Manda. Cunda Manda iki rak meng kling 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 ngono kae. Enak duwe pusaka mbok dipethoke, Bagong. Ora aku pethok, Pak. Dheke perapatan ketan aku perapatan kidul.
wis rasaku kaya ngomong kene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek Durna tekan kene, aku sing ngadepi. Ah, Petruk Bagong aja mlayu mati. Heh kowe. Lingani rolo macaring ratri, linenggak janggani roka pisanan, haneng perang broto yuto, oh. Ayo, ojo bodon gelek neng gurunya Semar. Kene, sing kira-kira mau nantang karo Begawan Durnasaba, sing nantang karo Begawan Durnasaba ngaku. Barang aku ngeliko kaya itu udah mana bodoh neng burin Semar bodoh peti hara aku. Ayo secanggap ya omboh banget kaya. Kau ngomong kene sambluk ini wanangan gue. Kalau kamu itu nek kaya. Tak incem bahwa ngangrek itu udah mana udah digawa pelinceng si Rahir. Muni apa gue mau? Muni apa gong? Muni maksud mana hara ngomba? Sabar penemban sabar. Semar umongso ditak-idak martabating Begawan Durna. Terus, gue ngidak-idak martabat itu no. Udu martabat. Wah, tak kira martabat. Mana ditak-idak mbak dipangan? Orang, menengosek-menengosek. Terus karep sampean beripun. Pokoknya gue tak boyong menyangis Durna Sina. Gih, kulo purun. Loh, kue gelem? Gih, purun. Ini ngonten sarate. Sarate apa Semar? Kue matura. Kowe butuh brana picis. Kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matur sing cetha syarate apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula. Esok iso ngaturake sore kula boyong tengah Astina. Sore sampean iso ngaturake Sekar Tunjung Seta. Esok kula mang boyong teng negara Astina. Ah, lole kentos walu gembol manyar-manyar duning dungkul wana dadi alas dadi ana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat nyaluk pamit tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan kiai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa sampun paduka ngendikaaken Semar ora kena banci ndemban siladan. Matura sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Terus sedaya panjenenganipun Kiai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Iya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya dari istaken dawuh. Kira Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya manah ngaturke panuwun. Iye. Wis bantu karo Karang Kadempel. Inggih. Dawah sami-sami Kira. Kira Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Inggih. Kowe bali rene ora? Inggih kula tentu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Inggih. Kapang-kapang. Wong ora arti basa iso nengane omongane. Terus mbok ora plak-plak-plak-plak terus. Kowe iki nek angel kuwi terus anarkis ya saat. Ya wis ben ora. Wis ndang bali ana. Ih, istaken dawuh. Iya, Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik to iki. Istaken dawuh. Oh
Netraning uga rapuh sabdaning kukilo ring kanikana saketer ong kene donga nenggung liru sing pini panco bebetoking ayam wana mrak manguking pagakan om mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng kulup wayah ulun lesmono ingkang prapta ana ing ngundaran dirbawono padha kandhil harjo saprapta kita dan sapinangan yang kami dadan pukulun niring sambi kolo keparang kulo ngaturakan sembah semoga mengapa bekti kulo kunjuk iya iya lesmono ulun tompo apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ngabian turun ngarso ulun wale-wale menopo pukulun estunipun nanggen kulo suan ngabian turun maduko iwang adi pukulun saya kinamung krono bingung yang manahipun ingkang wayah pun lesmono krungu kautus dening Kanjeng Koko Prabu rama bilih dinten sak mangke Kanjeng Koko Prabu kepingin sanget dipun mong dening Kiai Semar kados wingi uni mongko Kakang Nyuntoko sampun keparang tedhak wonten ing tanah Jawi ewadene nalika Kanjeng Koko Prabu utusan lawan punanoman pangendikanipun Kiai Semar sinten kemawon saged mboyong dhateng Kiai Nyuntoko waton saged ngaturaken sekar tunjung seta pukulun mugi keparenga paduka paring pitedah sekar tunjung seta menika wonten pundi papan dunungipun upami jagat menika mboten wonten thukulipun menawi thukulipun wonten ing kayuwangan keparenga sak mangke kula badhe nyuwun sekar tunjung seta badhe kula boyong kula aturaken dhateng Koko Prabu Rama Wijaya pukulun Oh
langit kelap-lamaton lir kincang ing risang mawe gandrung Arjuna ingkang apian loro kasinggihan bukulun ana wigati apa nggir sumengko nggon musuhan ana nglawan ngersani ngulun wale-wale menapa pikulun dinuto dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma kilan ngulari wonten pundi wujudipun Sekar Tunjung Seta duh pukulun semban kula menawi paduka wuninga kepareng ambabaron ingkang sejati dating wayah pun Janaka pukulun Mas Tunama Sidam sekaring bawono Lesmana wonten timbalan Arjuna wonten timbalan Sumrupa Yekti Sekar Tunjung Seta kuwi ulun ingkang kagungan nanging gandheng ingkang kepengin ngayunake wujude titah loro Lesmana lan Arjuna aja nganti ulun senggo banci ndemban silatan mara kita sakarone pancen satriya ingkang limpat ing samu barang lir Sekar Tunjung Seta bakal ulun balangake sapa ingkang duga bisa nemokake Sekar Tunjung Seta ya kuwi ingkang kagaduhan wujuding Sekar Tunjung Seta nggir Janaka sing gedhe pangapuramu nadyan kowe luwih enom nanging kurang cukat trampil trengginas nggonmu mlayu Raden Jawaton bisa muwus Sekar Tunjung Seta ning arepe Janaka lan Lesmana kaya apa aku sing tekaning pati ingkang uripku ingkang ngukup Sekar Tunjung Seta pecah diadam nyorep but Sekar Tunjung Seta nalika semanten satriya kekalih padha didayane padha trampile mila nalika semanten bledhug mangampak-ampak lebur kasaputing angin dupi pisah satriya kekalih dalaning jagat gayaning para dewa kembang pisah dadi loro ingkang denasta Raden Janaka Sekar Tunjung Seta Parandri mangking diasto dening Raden Lesmana ya Sekar Tunjung Seta nanging awarni biru kagiat katro kasan Den Mrayitna
semuri resiko balik titioni gondoyoni ing Kakang Semar, aku ingin isuk ngaturaki Sekar Tunjung Sito. Kakang Noyontoku aku ngaturaki Sekar. Nanging ngerti yo Kakang, naliko aku rebutan kembang lawan Raden Janoko, kembang belah tadi luru. Iwo dening Kang Dasto wujuding Sekar nanging awarni biru. Kuwi uga sempalaning Sekar Tunjung Sito. Enggih, nggih, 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 nggih. Kula pun ngertos. Kula pun ngerti. Kembang niku pancen jane loro ning sejatine siji. Sekar niki pancen loro, padha-padha Sekar Tunjung Sito sing siji werna putih. Sing siji werna biru. Lah sing biru niki bakale manunggal dadi siji enten kembang sing werna putih. Mangpresani nek mboten pitados. Ben tunggalake Sekar kalih. Dadi nyawiji dadi siji Sekar Tunjung Sito. Ical wujuding Sekar Tunjung Sito nengge Sang Dewi Kanastren. Sing tak goleki Kanastren wonten dawuh Kyai. Lah piye? Ngganmu tak simpen ana ngersaning Sang Asih Prana wujuding kembang. Apa wis ana dawuhe iwang pikulun padha wenang. Kyai Semar sampun dados dawuhipun Sang Asih Prana bilih Kyai Semar kedah mapan wonten ing tanah Jawi. Dados pamomonging para kawula sak tanah Jawi suwita wonten negari Ngamarta Kyai. Den sampun midhanget piyambak to. Nggih niki omongane bojo kula Kanastren niku sing ajeng kula ngnut. Dadi kula wis ora iso lunga saka tanah Jawa mriki. Kula tetep ajeng suwita ngersanipun para Pandhawa. Ndedheple kamukten wonten negari Ngamarta. Janoko apa rumangsamu wis bisa ngukup Kakang Semar baline Resmono marang Poncowati ora mboyong Kakang Semar teko dikethok janggaku dening Kanjeng Koko Prabu tinimbangane mati siya ning negara Poncowati tak udhokake nyawaku ning kene Raden Janoko.